Lah mbroh kepriye iki kaya ngene iki Pak Wo, mangkane wis wayahe rendeng kayane Pak Wo, lha awan bengi iki wis udan terus nggaber kaya ngene Pak Wo, mau bengi bae wis udan sewengi, iki udan maning sedina ora ana terange. Lah mbroh mangkane hawane adem yang kene, ora duwe kemul sing ana nyawane maning. Lah mbroh apa mbangane ana kemul sing ana nyawane rega-rega 35 mengkono Pak Wo. Nek ana kemul sing ana nyawane rega-rega 35 ngono kuwi nyong pan tumbas Pak Wo. Nggo anget-anget ngono Pak Wo, hawane adem, asrepe ngekes kaya ngene Pak Wo. Makane wis pan rendengan ya ini awan bengi udan terus ngene Pak Wo, kepriye meneh anane Kak njegangge to kene Pak Wo. Nang anggone oleh ngene Pak Wo. Nek ana ngono diluro Kang Pak Wo, kemul sing ana nyawane Pak Wo. Iki sing rega-rega 35 Pak Wo. Murahan Pak, prombengan ya ora apa-apa Pak Wo, prombengan wae. Sing penting ana nyawane Pak Wo.